golek lagu-lagu gawane penak dina iki. Gila apa yang mau Golek lagu lho. enak menang lah aduh Wah, sama ya. oh enak enak ya Ya. Aku ini penake, Cak. Aku ini lagu apa, Gus? harus entar gue Betul aku kan lo video lo loro-loro lagu ini iki. Apik kok. kayak sini ku lho apa jenenge statusnya wong-wong ya Iya. Mesti yo status bunyi iki kabeh rata-rata. rasa ya Heeh. Bisa selamat ta? Sapa? selamat sobat Masuk kok ora selamat. kan nenek loro Ide tanah pukulan. Selamat kan nenek ora. selamat sumpah selamat apa Selamat datang. selamat datang Iya. Becek kan iku roh. Nah, kok ini iki. menawa Heeh. Kayak mana iki lagune, Pak? Urel iki maksudnya apa Mbah ora. Ora iki yo. Lagi satu kok ini itu. oh jejel tak kono Heeh. Wah, ini kowe ora aku kayak ini iki. ora tak kok wong-wong Heeh, kok. Ya iki bakal galon. yo cocok tak kok bakal gelem Ayo. napa Lah iki aku teko, ndek kan lagune singgih status tuh viral-viral. Ya aku purel. Ah. Purel kuwi glepung kayak banyu jladreni kayak seledri terus digoreng. Yo Iku jenenge purel. Iya. Ada nih kok. ora Iya. tek dipangku Wes ada di pangku ora kan panas ya kayak gini sih ngono. Becari pe. Wis setel. wis ya bingung mandas Ayo boleh ben. Ini jujur deh kok. yo menawa wong ora Purel iku opo? Purel iku opo? yo saya Iki kok aku. menawa wong ora Heeh. Purel. ural Purel. aku lek Aku lek. kowe iki model ural apa ora kok ural dungo nang wong yo gak mesti menawa Aku kowe lek. lek Aku yo Iku nek dikuapuki wong. ural iki saru apa Kowe ora mecet ora no. ora. lah sing mencet ki lho pura Iya. pangku pura ki pangku kok yo Ya iya. pangku Bakal tukang galon mang anu glepung digoreng nah itu kan galon ki edan untuk edan ki ro pura yo Iya. udah ini berarti tambah uyung-uyung ngalor kok Perkara pura yo. Kuwi. man ini lagi anu sithik. wis opo Lagi sini opo? Ayo. balik nek anu bege pura Dikadet beke. gua nak takoki wong pura iki manggone ndi ya nang mecet yo don lo tak kasih sik Ora cek. Itu sing iki. lucu Saru. ora takoki wong ngono Iya. pura iki saru karo berjo tak kok mana nak oh jembatan tukang galon Iya. tukang galon iki Disuwuk lho. disbar disukno kok gara-gara apa rel Sampai kelar. saru jebule Iya. Cakin mang bengak-bengok teko kono mang. Abene iki barang pura-pura yo. Iya ini. Ana kan derok mang. Ya iya. Gara-gara aku tanah lho. Iya. Aku gendeng. Boleh opo re? Nek tolong kalau mateng-mateng. Ya terus mes opo? Mbok. Kan Ya malah Wes ya mas. Ya iya aku. Kok sak dulu nang meja. Iya. Oke, bener pura. Ya. Ben kok status wong-wong. Mangku pura. Kowe ketemu bakal galon ndi? Aku nu dia mak. Jalanan kono. Mau stop. Tar.
Masih lainnya di Brongkos. Nah, Nah, iya. Aku es curiga kok. Lain di Brongkos saya ini ada masalah apa? Ambil kelas kamu. lek surono aku kok ora tau. Wah, krono lho, Bu. Gila. Yo. Oh, Wis wis. wes. Belum mungkin juga. Oh, dibentuk. Iya, iya. Ngene mah ora. Lah ini kan kita. Orang besar bukan. Orang besar biar gitu. Halo, sakit gue dulu. Aku tak dulu nang ucat. Berarti aku gula apa diucat? Jadi iki dari sarung. Nandel apa ya orang sana? Ati buka. Wah, kok purel kalau main? Mantap. Udah aku siram tuh. Tiga lah. Mendung ini kok. Mobilnya sebelum awas kabar. Pakai aneh nih tinggal tenan aku. Pakai tak bukan mal. Ada aku nang sitok.